Halo, selamat berjumpa lagi dulur-dulurku dimanapun berada dalam konten TV Jawa Blitar Vlog. Nah, ini saya keluyuran nonggoning desa-desa turut dalan delok kahanane dalan lan desa-desa liyane. Nah, ini ki Lur. Iki kan musim rendeng, Lur. Nah, musim rendeng ini kira hati-hati sebabnya apa ono blowok-blowokan sing tergenang air kadang gak ketok ya toh. Jadi kita harus lebih waspada dan hati-hati neng yo uga lunyu. Mula kudu hati-hati ya Lur. Oke Lur, iki sinambi ndelok kahanan kiwa tengen desa-desa sing tak liwati iki. Aja lali Lur ya. Umpama sampean kepingin golek helm ya, pengin tuku helm iki tak siapke nang nggone deskripsi konten iki Lur ya. Jadi tak siapke link helm sing teko Lazada ono sing teko Shopee ono. Wis tak sak sire sampean langko helme milo dhewe ya. Helme kok untuk harga juga terserah sampean. Jadi pastinya rupa nggawa rega Lur ya. Dadi lek helm regane rada miring ya helme paling ya miring. Nek regane rada pantes ya helme ya pantes ngono lho Lur. Wis engko deloken dhewe Lur. Nah, linke Lur, iki linke sing tak pasang ki link asli TE Shopee Lur, dudu link abal-abal. Ya linke asli TE Lazada. Ngono Lur. Tur nek kene iki gak mek helm tok Lur sing tak siapke Lur. Jadi misalkan sampean butuh jaket tinggi sepeda motoran ya toh ben gampang masuk ngain ya. Gawe jaket ono Lur. Engko sampean golek ono dhewe jaket sing disenengi ya toh nang gone kene iki ono ya. Yo jaket, yo helm. Intine kanggo nenggone perjalanan Lur ya. Tur maneh Lur, umpama sampean montore iku rada gembos ya toh. Kene uga tak siapke apa iku kumpo. Nah, kumpo angin, dudu kumpo banyu. Kuwi sepeda motor ya kumpo angin. Ning kumpo angin kuwi mau kudu sing kompresor lho Lur ya. Wis kumpo sing manual ya, kumpo manual ngono kuwi ning enteng rek, ora abot. Ya mekor nek tabunge sing nek pandome ngono kae lho. Dadi engko lek sampean share mundhut kumpo ana uga ning kene linke tak cepake nang gone deskripsi ya Lur ya. Wis aja samar. Tur maneh nek kene aku Lur tak cepaki uli Lur ya. Dodol uli barang iki Lur. Ya ana uli uline uli koyo jumlahe teke Suzuki ngono kuwi ya ana Mesra wis ana liyane barang Lur ya. Tur maneh apa ya wis macam-macam lah Lur, kok deloken dhewe nang nggon deskripsi sing bersangkutan nggih sepeda motor ya. Ya ban ya. Ono bane barang. Tapi lek ono bane motor gak iso glending. Oke Lur. Ya ngono iku lho Lur, wis aja samar wis. Nek sampean masih ndelok kontenku gak rugi. Gue karo scroll terus ndelok dibuka deskripsine ya, deskripsi video iki sampean klik bukaan. Nah ndek kono wis tak pasang sing tak aturke iki mau ya toh. Dadine macem-macem ya ana helm, ana jaket, ana uli, ana ban bunder. Ngono lho ya. Dadi iki sinambi mlaku sik Lur, aku tak nelusuri kalen iki pehindal Lur. Nek kene iki wetengen desa iki indah banget. Iki lek gak salah ning nggone Manding Lur. Aku ndak patek apal desa sebabe. Karo ndleming turut dalan pinggir kali iso wegrawane sejuk ngarep nek kaline. Wes kena ciblon. Iki tak mlaku ngidul terus sik Lur ya. Tapi yo harus hati-hati rek, masuk sepeda motor turun desa aja lali rek. Suratnya yo kudu lengkap, tentune STNK barang aja lali ya toh. Terus helm yo aja lali. Aja rata-rata yo nganggo jaket ya toh. Terus mari ngono aja lali Lur. Sepeda motorane aja lali, bane yo dipasang.
Ku sepeda motor bane ndak enek. Dadi misalkan bane rada tipis barang ya ditumbaske sing anyar lur ya. Niki nek sing blonjo ana lur niki lur. Belanjanane tak siapke ya to. Iki mbuh iki engko tak siapke wis gare ndelok dhewe mungkin enek bane sepeda motor Supra barang ngono kuwi. Sepeda kuno-kuno ngono kuwi ana lur. Golek sing rada enom ya engko tak ceke lek kirane anu tak pasang pisan lur. Nah, linge iki link resmi lho, ring apa link asli. Asli orisinil lur ya, dek Lazada karo dek Shopee ngono lur ya. Oke lur, iki tak menikmati apa jalan-jalan karo ndelok persabinan sing ijo royo-royo lho to. Wis persabinan iki wis saloke do panen salok si ijo royo-royo ngene iki. Wis lah iki salok wis mulai ndingkluk, parine jebol terus ndingkluk dilungkas ke panen. Urip ndeng desa niki lur, makmur uripe. Wis. Sing makmur tapi no. Lek sing ndak makmur ya hooh ngono uripe lur ya. Nah, ngene iki lur, mek sepeda motor niki lek sampean gelem nganggo jaket, enak. Kegampang masuk ngain, ya ta. Tapi lek cetek-cetekan ta masih gak jaketan gak apa-apa. Ini masuk cetek nganggo jaket yo gak apa-apa. Biar gampang kena bleduk kulite. Lek panas yo gak patek kepanasan, ya ta. Hati enak. Tapi ojo lali rek, sepeda motor iki kudu ditukoni ban cek nglinding. Nek pelek tok ya berat nek ndono ban ya ta. Nah, wis tak tinggal-tinggal sik, saiki aku mlaku mengidul lagi lur wis. Mbok iki arahnya mengidul iki lur. Iki rada ndojlok nglundung mengisor iki. Jadi pedae nglundung mengisor tidak mendhuwur nglundunge. Ayo lur, iki nambe karo ngoceh karo nyawang ki wetengen ngene iki lur ya. Wis mantap lur. Nah, iki mari ngene alamnya rada indah rek. Iki daerah persabinan sing rada muwening iki. Nah, tapi lek wong daerah kene ya biasa-biasa wae mungkin wong kene. Lah aku yo gak rek, aku yo gak biasa-biasa termasuk yo apik mergo gak tau rene. Suasana iki sik indah lur. Dadi ning yo ngono sak indah-indahe zaman saiki kabeh do omahe do tembok, do genteng anune yake, dalane do diaspal. Wis ora koyo jaman tahun 83 biyen rek, jaman 83 85 iki dalan iki bleduk-bleduk tok ngene iki gek cilik dalane. Saiki do diaspal ya to. Gek jaman biyen ki omahe do gedhek. Ya ana sing gedhong ning sing akeh ya kaya uripku bareng nek aku gedhek lur. Gentenge genteng daduk. Wis komplit pokoke. Nasibku iki komplit to. Omahe gedhek, gentenge daduk sing dipangan ya tewul wis pokoke heeh sing penting seger waras ya lho kabeh kuwi duwe lakon dhewe-dhewe dinikmati wae nyatane saiki yo cek iso glinding ambek sepeda motor yo nganggo helm yo nganggo jaket. Jelali lur golek sampean share delok helm karo delok jaket karo ban barang karo uli tak cepake ning gone deskripsi ya lur ya deloken dhewe linke yo ceken dhewe. Engko perkara wayah tumbas yo duit ana dhewe wong sing duwe sampean mosok aku rek. Wis aku rendel bengi gak teko-teko nggon iki sih lur iki tak menikmati sih lur. Wah delone. Waduh keadaane ijo royo-royo nok sinantur Lombok barang ya to. Salipan mbek wong urip. Terus iki aku cek ngidul maneh lho delon. Ana kolonjone dhuwur-dhuwur. Kolonjone iku pakan sapi lur. Nah, terus mari ngono iki apa iki? Gerdon posing sawah lho lur. Iki ngidul lur tok dawa lur mengidule. Iki lek ngidul terus joge nang gone wewengkon apa jenenge jalur Kanigoro Blitar ngono lur. Nah, iki mengidul iki lur. Iki wit-witan ini nek pinggir dalan harus hati-hati lur ya. Lepone usum hutan usum angin. Ojo sampai keceblokan pang, ojo sampai keambrukan kayu lur ya. Sebab tanduran sing wit gede pinggir dalan ini ki rawan ambruk, rawan ceklek bangi. Jadi harus lebih waspada. Syukur bagi lek pas dongi musim hujan ojo patek liwat daerah sing akeh wit-wite sing gede-gede ya. Bendak benti paring selamat bendak kembruan dan bendak keceblokan plang aman pang sing ceklek mengkok sore ngek mengkok. Nah ini lur wah nek nyawang keadaan desa iku adem ayem ya lur ya ora bising
kahanane iki sarwa nentremke ning batin gitu. Bape ndak akeh kekacauan. Sebabe enake menggur tanduran karo kodhok percil ngono kuwi ya ta. Ngono. Yo enake wong iki kan ndak kaya ning gone kutha, lek ning kutha sliwar-sliwar wong ndak karuan kae. Nah, iki lho. Mantap iki. Yo nek motor kesel nganggur ning pinggir dalan, wong ning ndi mang. Wis aku tak nglinding idul sik, Lur. Iki wis meh cedhek jalur Kanigoro ngampe tekan Blitar lho. Rek iki ya jalure ya rono tapi iki mlaku mengidul saya. Iki hampir teko nggone Lur. Lah luwe-luwe lek liwat dalan gede Lur. Ya jane ndak dalan gede kok. Pokok setan sepeda motor aja lali Lur helman demi keamanan dan kenyamanan sirah panjenengan, kepala panjenengan. Dadi helm iku penting Lur. Engko tuku helm Lur ya. Bar ndelok iki ndelok helm ning deskripsi engko tuku. Helm ki penting. Mas yo ngarit helman yo oleh, sepeda motoran nganggo helm yo oleh. Nggih nyunggi apa jenenge? Nyunggi panen jagung nggih nyunggi jagung yo empuk ngono lho. Dadi aja lali helman Lur. Sing penting nek turu aja helman ya. Helman nek pas donge mlaku-mlaku yo oleh Lur. Jadi masih gak nganggo sepeda motor sama melaku tok pakai helm juga boleh karena helm itu merupakan apa pelindung kepala Lur ya. Jadi pendak diindup tawon atau bak diencok laler. Oke Lur. Aduh, ndelemi ngomong nih helm. Terus lek umpamanya sepedaan motor ya kuwi mang Lur, aja lali dhewe uli. Jadi cek lunyu mesine pendak gampang ngamoh ya to. Terus aja lali Lur bane Lur ya, bane dipasang. Iki kita supaya ban. Engko sama sepedaan motor nek bane kelalen. Wis Lur, ndeleng dhewe turun dalan iki wis gak tepak blas iki. Sik tak krungokne musik karo nyawang kahanan iki kesel lek ndeleng tok. Oke Lur. Dinikmati Lur ya. Nah, wis Lur, sakmene sik Lur ya lekku ndeleng turun dalan. Semoga saja konten kali ini dalam apa itu TV Jawa Blitar Vlog semoga saja terhibur panjenengan dan bermanfaat. Bila mana cara saya menyampaikan kurang berkenan di hati panjenengan sedoyo, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sampai jumpa di konten yang berikutnya. Terima kasih.